Aku gak sesuk nek dijak dalange Yusuf gak aku. Ya udan panas panas. Panas udan. Panas panas udan nih. Eh? Piye? Panas udan nih. Pengen tau dani? Mah. Bar ngombe. Mulai puren cok. Ya aku kurtakan lho. Warap namani no. Onang kono pengen mik, nangine pengen mik. Wes ora, ora. Ora piye? Saben bengi ngono lho. Saben bengi ngopo? Tandani Mbah Walio sih. Iki wis tuwane sing kaya ngene wae ora tau njaluk kok cah cilik njaluk. Lah kur takon, lah arep nawani ngono. Apa kowe anggen weruh tatin ngelak nopo piye? Telek. Aku ki takon lah kira njaluk penawani lah aku ya main takon lho. Mbok mawa kowe nggawa aku wae. Mbah. Mbah. Ayo ditadahi bareng-bareng. Eh. Sembrono. Ya aja. Telek, telek. Bintang tamune niku wah seneng. Oh iya iya. Oh arep dikempet. Kepengen dadi tape deh. Kok dadi tape? Sri Tenang Neng Tase Oh.
Pandhawa tata kati sraya ing ong pinriyaksa sura maru eta awana bana maregana kemah sisa ya manusia kok ngene meneng wae kok disuluki buta lah ngakawon tenan kok kene nduk ngadeg mbah nggih nggih langsung jumeneng mawon ya butane lanang wedok iki kowe mboten nek nika anu buti lagon lagon juga wanodi yuta mangambararung ngambararung ing kusuma benten ale jenengan wis wis iso bedake langsung bedake apa ayo sembuh kuwi wong suluke wis beda kelasen aku buta kowe putu lah yo memang persis kok ya weh oh lah telek lah piye ta masa sing arani ngono bagus ya sok ngene iki ta ngene iki ta karo wong tua kok butak butak mboten kula menika namung geguyonan namung gegojek geguyonan ora nggo buta ngono kuwi ora trimo yo Janaka weh Janaka wah Janaka kok ngene iki yo kok gedhen kok kabeh-kabeh ora cocok wis ora usah buta ora usah Janaka nggih nggih ngapunten namung gegojekan guyon-guyonan ya kula nuwun bocange nggih monggo kula nggih kula nuwun wong padha-padha le dayah ya ora usah kula nuwun lah ning lapangan kok kula nuwun oh iya kula nuwun terus apa iya sing delok lho Mbah ya Allah jen oke biar nganti lapangane ra ketok lho Mbah oh iya lha nggih upamane ora ana wayang iku lungguh ngene iki dora gelem lho ya nggih lha arek apa arek apa bener ora ana wayangan yo lungguh tirik-tirik lho lah sing ora gelem lha ngopo wah nek pelayan pancen luar biasa nggih wah tetep saiki beda karo cilik aku biyen kok pripun ndelok wayang ngene iki tuku alen-alen ning kono tuku bungko tuku kerupuk wah gon sarpling kono-kono celiwik karo ayek nek biyen masa ya ngono lho Mbak oh iki ra usah mukir tenan nek sing sak umur kuwi ora tekne nang Pak Kapolsek karo Babinsa Babin Kamtip Mas jaman biyen Pak nggih biyen iki tenan sangu 5000 ngono maksudku men iso tuku apa-apa tak go celiwik malah entek senengane ya kaya ngono ora mula main ki ora apik aja ditiru ngono patah le menang lha bareng wis entek duitku ki aku ra ning suluk dalang niku aku rung pati ngerti ngantuk turu ning sor gedang lha kok sing ngendrang ki mutu ki nguyuh ya aku to ayo senengane yo Siloko ini yo sira kok pancen nasib kali Mbak Tatin. Nggih, wilujeng dalu Mbah Mal. Nggih, niki piyai saking ngandap saking oh. Sentul. Oh, Sentul. Nggih, nggih. Karo Gunung Kidul. Oh, lah benten-bentene. Bedane apa? Bahasane yo beda kok. Contone? Nek anu mau Tatin liwat lapangane, anu iki anu ngrunjal e. Nah. Anu e, legok e. Yo rasah maido. Nek Gunung Kidul ki mlung gek kaya ngene gek. Aja wis kasunyatan. Ha iya. Lah nggih. Lah kuwi nang desa Mawacara. Lah iya. Panjen ya aku ya panjen wong Gunung Kidul ning Gunung Kidul kuwi daerah sing paling enak. Kok paling enak? Kaya wong Gunung Kidul to. Nggih. Rumangsane nek Gunung Kidul kuwi daerah sing paling enak. Sebabe? Apa to sing ora enak Gunung Kidul kuwi? Napa? Gegremetke putra. Wah lah nggih. Uler ulan-ulan. Mula gegremet ki anggar dilahirke nang Gunung Kidul mredheke ra loki. Lah ngapa ndak dimasak? Lah iya lho, aku ki walang ya mijiran kok. Lah piye? Duwe pikiran terangane. Pikirane piye? Dadi wayang walang mencok nang kene iki no. Aku saka kene iki karepku ya mindhik-mindhik ngono. Ngono ki ya minger wit titik-titik. Wis jenenge malang cerdas. Iya. Terus kancaku yo ngapusi aku kok. Terus. Nek arep nitani lanang karo wedok walang ki injenen ngene oh yo. Tak injen malah nyelentik irungku. Nyonyor kok. Isik kena dihapusi walang aku yo nang.
Nggih, milih sing dalu Mbak Tati. Injih, sugeng dalu Mas Yusuf. Kepanggih malih menika. Kepanggih malih. Saiki nganggo ireng-ireng. Nggih, aku biru mah padha karo wiyaga iki sehat. Nggih. Jos, nek ana sing kurang siji ya. Hah? Wiyagane ana sing kurang siji ragame niku. Lha ndi? Lha niku apa idolane jenengan niku? Sing ngene niku mboten Pak Jati. Kayu Jati. Mangan basi butane kok. Sing suarane mbok kok nganggo seragam kaos poli to sampean malah ora. Lah ketoke mawas digawake rene apa ora dinggo? Ora sejeng. Kirang. Kleru teke anake. Wah. Ye, wonten nawala mboten. Oh nggih, wonten napa? Niki jenengan waos wong aku mbiyen iki diomongi sekolah ning diajari nulis ora diajari maca. Wah. Nggih, niki saisine. Nggih, pun monggo mawon nek tegel. Nggih. Matur nuwun niki enten Bu Cangik kula nyuwun lagu setunggal rujak jeruk. Nggih. Terus sambung wanci dalu. Sambang dalu. Iya. Kagem Bapak Lurah mriki. Iya. Pak Wandi Sumbermulya. Iya. Kagem Pak Wandi Sumbermulya, penggemar wayang kulit saking kula. Pak Supriyanto. Iya. RSUD Wonosari. Iya. Oh ya, otake oh lah sing 100 disepuk Mbah Waluyo ya. Lah mbok stiker. Lah mau piro isine piro, Mas? Kok kaya reti abang-abang kok wae. Isine piro? Mosok teko kono abang tekan kene ijo ya ora mungkin ya. Ya mungkin lho, mau soalnya nang mburi wis ditilik isik lho Mbah Waluyo. Oh, sing abang ning kene. Nah, kowe kok cocok tumbakan. Tumbak cucuan. Aku ora oleh buka mau. Lah niki menawalane iki sawerane tak. Oh nggih, enten semonten lembar. Nah, iki diwaca sing tenan kuwi. Diwaca sing tenanan iki. Iya, iki ora jujur iki pira jane iki. Niki pun diitung lho. Nggih, tak etunge. Si loro telu papat lima. Kowe kok wedi banget to karo Tati niku. Kabeh iki butuh transparan. Nek bintang tamune niku wah seneng. Oh iya. Oh arep dikempet. Kepengen dadi tape deke. Kok dadi tape? Maksudnya piye? Kok dadi tape? Ketanggoku ki ngempet kok dadi tape. Lah nek aku ngempet Yusuf. Ya gethuk lah wis pokoke. Nek malah diwaca wae. Ya, dari Kapolsek Playen AKP Hajar Wahyudi. Ya, matur sembah nuwun. Nyuwun lagu Caping Gunung pesan. Mari berdoa bersama saya semoga COVID-19 cepat hilang. Amin. Ya. Ya masih pun hilang kok COVID tok. Ya iya, matur suwun. 300. Alhamdulillah. Alhamdulillah. Nggih, Pak. Nggih, Pak. Nggih, nggih. Ya. 3 apa 5 mau iki? 3. Hah? 300 ya, Pak. 5 to? Dalangnya korupsi. 50 iki patang lembar. Hah? Terus 1 sak lembar. Ngapusi kok ngapusi Kapolsek iki lho. Oh, ngapusi bedil. Aku mau di pesta lah. Kuatir tak catut diceklik lho. Kabeh iki do curiga karo aku. Aku ya curiga lho, kenapa kok batengku anggar oleh amplop kok dibuka isik. Amplop oleh amplop dibuka isik. Kok ngerti-ngerti nih, nggon aku kah gresuk dilir. Apa? Ya sing 2000 nah. Dayoh nggon aku kliyane mung 2000-an, 8 likuran kuwi lho ember ya 2000. Mendring ta. Bantal 2000 ne ya ping 8. Lho. Saking pencaripun Bapak Sudarmo Jatisari meble ya. Yeah. Mengger Karangasem Balian nyuwun lagu Podang Kuning ya. Yeah. Katur sedaya pelanggan meble Joglon Jatisari teng pundi papan. Kidalang sak kru mugi tansah sehat selalu. Amin. Matur suwun. Sawane 200. Ya, yes, diklumpukke. Jenengan kersa napa? Wis klumpuk nasik wae. Kula nawani tenan. Heh. Jenengan kersa napa stapel se? Nek le arep ku ya arep. Ih, dalangnya jaluk diantel loh ini. Nyok. Tak antel loh. Enggak antel. Masa karo wong tua jenengan arep po streplesnya yang nubah. Iya. Jenengan arep po streplesnya yang nubah. Arep aku sak nenek. Nunggu. Kaya kok streples bok gue ngapa? Nunggu lawo. Oh enggak dek dipinangkan nih. Apa
Caping Guno. Ini mau nggih wonten pamundutan Mas Yusuf saking Pak Suparto Jakarta. Wow, nggih. Njih nyuwun lagu Gubuk Asmara sampun transfer. Oh, wau teng rekening kula. Lah kene njaluk kene. Heh? Njaluk. Ngene ora ana SM buka e. Ya kan dikeki cash ngono lho kuwi lho. Pinten? Kuwi. Ya ampun sedaya kaya awak padha kira. Pikir tangku tuku gapet tok. Wah, jan saiki anu e. Apa? Mijuran banget apa-apa wis. Delange ta? Heeh. Butuh, Mbah, butuh, Mbah. Ora, ya wis pokoke padha wae wong urip kuwi kabeh butuh. Ya bener. Apa wong urip wong mati wae isih duwe masalah apa meneh wong urip. Lah kepiye wis kuburan isih dilar dalane kon ngalih kok ora masalah. Ya. Yo di anu Caping Gunung bawani. Nana. Sopo iki sing genah iki? Mbah. Sing entuk dhuwit sapa? Mbak Tatin. Eh sing entuk dhuwit sapa? Dirotol. Kula. Ya kono tembangane dhewe. Weh. Weh piye? Ya mesti mawon kok kula yakin jenengan mesti ditransfer. Lah ya aku wis ditransfer. Oh, lah nggih. Ning sing Caping Gunung kan nang kono. Mboten ngersake Caping Gunung kok. Lah kuwi mau? Wah iya deh. Wah, cah cilik kok lali. Kakean brutu kok. Wis 50 sik. Ya Allah. Eh, ngapa? Ora apa-apa lah timbangane blong. Disyukuri. Ah, niki, ha. 50 iki gawe dhewe ya ora payu lho. Langke kok. Lah mbok tulisane apik ya ora payu. Lah ya ora. Ya. Ya. Disimpen. Simpen nanti. Mbok kok 50. Ya kene 50 meh. Ya ora ngono carane. Jare mbok kok 50. Berarti ya mung 50 til kuwi. 50 til kok. Ya. Ya ora apa-apa. Iki apa sih? Caping Guno. Oh iya. Wer ngombe. Mula ora entuk. Ya aku gurtakan lho. Warep nawani ngono. Percaya ora? Kono enek sing luweh. Eh tandani Mbah Walio sih. Iki wis tuane sing kaya ngene wae ora tau njaluk kok cah cilik njaluk. Lah aku takon lah warep nawani ngono. Apa kowe anggere weruh tatin ngelak nopo piye? Telek. Aku ki takon lah kira njaluk penawani lah aku ya mung takon lho. Mbok apa kowe nggowo aku wae. Mbah. Mbah. Ayo ditadahi bareng-bareng. Eh. Sembrono. Ya aja. Telek. Iya. Aku gak sesuk nek dijak dalange Yusuf gak aku. Gak kurasat lu ya. Ana kono pengen mik nang ngene pengen mik. Wis gak ora, ora. Ora piye? Saben bengi ngono lho. Saben bengi ngopo? Ora arep omong wis omongke kanca-kanca. Yo, ayo ngrasa ngujo kaya ngono kuwi kok ndak mangan. Ora ngelak apa, Mbah? Hah? Ngelak ora? Aku jane ket mau lah nek. Ora nek nggon sepi. Ya mimik sik nek ngelak. Wah, ora tegel lah. Mburi kok keh wedang aku bareng. Ya wis, ya, ya, ya. Aku nek sing legi-legi mah. Lah arepe sing apa? Eh, nek ora arep legi ya wis gak ayo saya. Wis gak ayo. Iya. Ora arep joget aku telung tahun ora joget jare. Ya. Saben bengi. Angen dene kok ya ndek daging. Ngopo to, Mbah? Kok ora kuru no saben bengi lek-lekan. Ayo ceng wong kurang turu ku ya marai gering kok. Mendina lunga kok ben bengi kok duwe daging. Iya. Yo nya. Bocake ngono nek gegedian katut munggah lek kok sing dodol. Apa tandi? Wes tong kok wis tau bawa kono kokean numpak dam motor ku iso mabur. Oh, balon udara wi ta? Heeh. Kayak melu gantol kono ae, Mbah. Wah, nah. Ya. Ayo. Yo. Rasa ngurusi kae ta urusane. Ke arah. Nyawang. Jenglenge.
Mbah kok ya ora pas. Lha ya kok dadak nyekengke dadine. Eh jenglengane lho, kok dipaske karo sing ngendang lho Mas Sulis. Lha ya pas ngene kok kleng kudune ora ra ngene kleng. Kleng iki pas piye? Ya engko lak tapasne dhewe. Pas-pas no dhewe. Wah. Kuwi sindhen sing kleru. Oh. Mosok sindhenan ora pati iso melu nyindhen ya kudune mas-mas ku dhewe kok pas-pas no dhewe. Sindhen ngendi kuwi? Sindhen kono aku kono. Kudune gones ngono ya gondes. Eh neng bengi iki jenengan pun neko-neko lho. Lah, jenengan go Satpol PP to. Endi? Hah? Ha. Apa-apa. Tukang usung-usung iku. Komeng padake tukang usung-usung. Ya. Yen memajang. Ngapa yang guyu? Lucu nek, ha lucu. Lucu sapa sing lucu? Ora sura engko wae. Cah cilik ya, cicil. Ya sesuk tak gedhe. Piye? Apa? Piye? Mencicil. Lah iya, pancen iya. Oh, oh, sakonono malah entreng. Lah iya. Lah ngopo nek diakoni? Aku ra melu-melu lho. Si jarok kena malate to. Ya. Mengkaro. Ana kendangan kok kaya sepeda motor. Tapi ya to, Mbah? Lha duduk. Kaya busine mati ngono. Ya berarti mah elok no iso nirokke sepeda motor barang. Jenenge Mas Sulis. Bronjong. Wah, iya. Eh jenenge Bronjong kok. Oh iya ning kursi tok. Lah, dadi ora tau dibonceng sepeda motor lah kursi tok bombeng ngono. Ya muga-muga nek wong nyawer reketan. Lah ngapa? Mbak gawe sinden iki lho. Lah aku duwe kene dijauhi kene. Wah. Ora kok ya. Lah piye ta? Emah. Yakin? Emah rasa tape ya. Aja. Engko watake tatin kena kowe mah-mah ngono dicacake kala jana lho. Oh lah nggih niku peternak hebat. Yo. Semua eh eh cara sinden sepuh kuwi susuran jare jare Mbah Waloyo ora ora iki wis dilepeh kok susure lah ngapa Mbah yo kuwi ora ngomongke aku iso ngomongke nek sinden jaman biyen kuwi ora lipenan teng begini ngene ora ta anggo do susuran teng bejete kae ngono ini panas ini gak susur orang dicopot lagi ganjilan susur patas patas sehingga barbawa gak kembang-kembang gak itu ini serasa sih ini kayak gitu Udah
panas hutan panas-panas hutan nih piye panas hutan pengen tau dani mah orang yang mendung ah. Rapopo isih cilik iki dikapak-kapake luwes. Kok iso? Lho, cah cilik lho putuku cah cilik umur 4 taun kowe munggah meja ora nggo klambi rahu katok ngene iki malah mbok ning. Wah, putuku seneng. Lah coba kowe ora nggo apa-apa munggah meja. Langsung gone nang pakem kok lek. Dah. Dah. Anak Yusuf iki piye? Oh ya wis ora pantes kok ya. Ya kuwi ya cilik ya ora gedhe ya urung. Oh ya kuwi cara dilene agi cemathak. Cemathak. Gembok dok urung. Kareng orang kepek ya wis manis. Panas uten aling-aling. Apa kowe dilat aku? Apa wiki omong karo sapa? Pak Jaji mau tak manis apa dilat aku? Ning yo ora. Padak ke. Capi. Jelas ya, lima. Minangkani Pak Lurah, Pak Kapolsek. Ini Pak Kapolsek Semanu Barang Rawuh. Ini Pak Kapolsek Pelayan Sedoyo Matur Banun, Pak Dan Ramil, Pak Babin Kamtipmas, Pak Babinsa, Pak Lurah. Pokoknya komplit para punggawa. Ya, kasih menira nyawer ya. Engko. Oh, engko. Nek wis bubar. Nyawer. Wong iki diparingi pira-pira kok ora trima lho. Lah ya biasane nyawer nek ora nyawer ya dadi piye ngono lho. Aja sok ngono kuwi. Lah piye? Mojok-mojokke piyayi nek ngono iki jeneng. Aku kuwi aku ya sok. Kalau ngono kelampekan lho. Ora gatel lah opore. Jebok kok rek. Wis meneng. Iya. Duh Gusti kawula nyuwun. Mugi tansah pinaringan selamat. Pegawai negeri nek tua oleh pensiun, nek dagelan tua mengklomat kelamat. Anyar angel golek kok ini angel angel ini sok ditiroke bocah-bocah go golek duit kok ya nang ya ya. Ini yang beda, kalau aku ngarang ini karo madrang yang nanti keseretan ke biaya caranya menikah maka di YouTube kudu ganti amben bengi lah pedas kuwi ya rasa nganggo rasa nganggo ya rasa gondes wong ya orang donggas orang gondes ki malah murah jane ya mas apa apa wi kok gondes murah ono lho sing duwe ndas ora ndek gulu ya ana. Apa? Contone. Uwi. Uwi. Uwi iki waduh gebacok ndase. Ora ana sing waduh gebacok gulune uwi ngono ora ana. Lha iya. Ana sing duwe rambut ning ya ora ndek ndas. Eh apa? Jagunge apa ana ndas jagung. Ning ana rambute ya. Lah iya. Ana kowe, Mbah. Komplit kowe nek rambuté nek sirahé ya. Panganan sing paling penak ning dipangan karo gledhek nek ngadeg angel ya nang. Apa? Ya jagung kuwi. Lah piye? Lah nek jagung bakar dipangan gledhek nek ngadeg ya babak bunyok rong. Mula sok dienggo pacitan. pacitan ki iso marekke wong edan. Iya, yakin ora jelas snake ora jelas. Snake jelas. Kok pacitan kok marekke wong edan iki? Gitu, kula tau kepethuk wong edan. Kok tak takoni iki apa? Oh, roti mari kowe. Terus oh iki apa? Iki tahu mari ngono. Terus iki lemper tak takoni mari ngono. Terus iki apa? Apa tin? Apa tin? Apa tin? Apa tuh? Oh, jadi tangan ini. Iki apa? Oh, anu. Anu Pak Kasih Bun. Balatin. Napa kok? Hei, Mbak Tati takoni. Tak takoni Pak Kasih Bun, Pak Kapolsek Semarang. Dijawab ditekoni dijawab. Siapa iki? Aku rung pati ngerti. Halah. Hei, napa Pak Lurah Pak Rano niku napa Pak Rano? Men dijawab Pak Lurah.
Ya wis aku wis aku mari ya. Oh, mari ya. Edan aku dadi. Telek. Telek. Wis ngono. Ngono kuwi mau ra mengku yo nane. Apa sing arep tak tok iki lho mikir sawan ra ketemu. Sak metumu ae to, Mbah. Ana luwak kok gondol setagen bejane ngawak diundang genduren. Anyar iki tahun baru ganti baru. Niki papan nonton lapangan monggo iki acara lela wayang sing sepisan mesti kena hiburan sing ping pindho klebu uri-uri kabudayan iki ana desa playet iya ini ayam uga saben dino lan saben dinten wis ora ana wong susah ora ana wong muring niku boten wonten nek lurae namine Pak Rahmo piyayine gagah kaya Raden Gatot Maja sopan santun karo sapa-sapa ning nek digawe kanggo aja takon dosa iki ngono lurah pancen kena gucutku wingi jagone meng siji ora ana loro sing mile kabeh yo meng jorone kepingine Pak Lurah mengko dadi meneh jaman sapang menika wonten apa polis le nyambut gawe ora kenal utawa bakti karo masyarakat tugase mesti ngayom ngoya-ngoya pejahat karo wong sendok korupsi Pak Lurah ku ya luar biasa pun ping pindho niki yang pindu mulanya gak kacek sesok gak pengkelu oh lah gue gak pengkelu cara penyakitnya nek pindu gak kacek sesok mari gak pengkelu oh lah gue nah buat mana sing tadi tentara lah ngapa cari badan harus sehat kuat manggul senjata wampuh hari lah bisa lah dengan keluarga walah demi membela ini nusa dan bangsa luar biasa abad meneh ngono lah sing dadi dalang. Lah ngopo? Arep cilik iki triyang piyayine dikongkon gampang. Masa angel kok aku dikongkon. Mongko nek dalang sewengi ra meneng tansah gemromang. Oh lah iya. Kancane neng kon peteng ning iki sesuk dadi dalang kondang. Oke, amin. Ya. Gunung Kidul duwe dalang cilik sing apik disengkuyung pokoke ora usah non sewu Mas Yusuf nggih wong aku wis cok nuturi arep awakku dhewe ora genahke cok nuturi. Sing penting ora usah kepiye-kepiye sik, sing penting sederhana, pakem dan lain sebagainya. Kemaki engko keri, galak engko keri. Nang pun kula dicap, pun kula pun dicap mecici lah. Sing ngecap sapa? Wong iki ora nggawa cap kok sing nggawa stempel. Sing nggawa stempel. Ora bisa diomongno. Kowe ora trimo ta nek iki ora trimo. Trimo wae makane men. Wis meneng. Meneng apa? Kuyu. Wis ya. Nat. Tak urus tepene iki. Ora urus karo nang pengadilan ngono. Kayak gini meng kaya ngono kok tak urus nganti kaya KTP. Pasti lho, meng donek mencicil lah, kowe mencicil ra.
Ora. Kono ya iya ngono ka. Ya ora apa-apa lah aku ndek moto ae. Aku ya ndek moto semono uga. Lah ya wis to sesama. Oh, waduh. Nek pokoke gandeng drome duwe moto wong loro pecicil-pecicilan. Oh malah dawa kaya iki ngono jenenge rasul mulane akeh warga sing kumpul lah iya ayo ndedonga supaya kabul amin kecamatan Tokapane won playen desa playen muga tansah pinunjul amin Allahumma amin monggo iki anu perangkat iki nom-nom kabeh lho ora ning sing tuwa dirombak kabeh sing tuwa kudu dilereni saiki sing nom-nom kabeh cara carane bung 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 jos sing tua malah mengkari lurahe ning lurahe ora tua ning dewasa sebab apa? Lu tua karo dewasa iki beda. Oh lah beda. Ditani. Lho, mosok nek kamu kae pekno kambil dewasa, ngono ya ngono. Pekno kambil sing tua kae, kae sing mentolong etan ke wis dewasa. Ora sing nek tua ora entuk berarti. Ora entuk kambil ki ora entuk dewasa nek tua ora entuk. Nah, nek tuwa iki dienggo wedang barang oleh wedange wis tuwa le ngono. Ora wedange wis dewasa, monggo. Oh, Mbak Yo Nadian. Nadian, Nadian wadon. Nadian wadon. Sarato. Swara sule. Thank you.
manusia sinduk sak rombongan nggih rawo. Lah kuwi angger srengeng entek patang losen kok. Lha nggih kok niku. Ora apa-apa iki tresna budaya. Nggih luar biasa menika semangatipun. Aku mau mampir ngono kancaku jenenge Sentrot kono kuwi. Nah, oh, Pak Sentrot iki lho. Mau Sentrot kono kuwi. Wah, piyayune gapyak semana. Nggih. Rasul mburi jajos ambune goreng brambang. Jus. Aku mbaten genah toni bakmi. Jebulan iki apa? Gur-gureng brambang tok dinggo sesuk ora suguh. Kae selak selak kesel kae lho. Men, ngono gek di banyu. Eh, ngono gek di banyu keras gowo nang Malioboro. Ya. Ya. Ayo. Ya. Sokar. Sokar desa. Sampun pun sendikan nih, wis ora kepotangan meneh. Lah nggih. Ya terus niki sing saking Pak Haji Suparto. Nggih. Bubuk Asmara. Bubuk Asmara. Men dikancani karo Mega. Heh, Mega medunduk ta. Iya. Iki pacare dalange apa? Jenengane kok sembrono lho, Mbak. Lah, aja genaki, engko genaki sing duwe. Jangan. Sing duwe sapa ta? Lah, tak tekan kowe ndek pacar urung? Mboten. Heh? Urung. Ora mau ditekoni pasar kok mendelik. Engko ilang lho, ora gelem aku. Astagfirullah, urung ya. Wis di pasar urung? Urung. Yakin? Yakin. Ya wis. Apa nek story kowe gur sok nyolong iso Instagram. Lah piye ta? Kepengin ora? Ya. Nek ana karo nek gelem. Doan. Sing penting saiki sekolah sih. Lah saiki mayang no, saiki mayang sih ora sekolah sih. Wayahe mayang kok sekolah. Karepmu. Lah wis karepku. Nah, kandhane kok ngeyel. Aja padu karo kae. Lah ngapa ta? Karo aku wae dadi kalah menang iki genah. Lah nek karo kowe kae genah kalah lho kowe iki mayang sewengi ra meneng kowe betah apa meneh kok padu. Ayo karepku kira yo lah sah.
mikir pacaran sih. Kok ya ora mikir. Saiki sekolah sih maksud e mikire sekolah saiki mayang gundule atos. Ora. Acan atos arep. Ngene apa piye? Nang ndi-ndi iki gundul iki ya atos. Lah nek empuk gejeglok iso melencok. Lah ya mulane aku bener apa salah nek muni gundule atos? Wis genah ra usah diomongke. Lah iya bener kok. Ayo Nduk. Ayo. Nyanyi. Wah, rasane. Iki Mbak sapa iki? Mega. Pacarmu? Bu. Kok jenengan iki kok ya ya. Eh. Apa ta? Marahi emosi ya. Eh, cah cilik ira entuk emosi. Entuk wae kok. Marake engko gelis gedhe lho kowe. Lah ya karepku ngono. Tenan to. Ngandani kok aja. Wah. Aja. Aja. Aja nyauri kae. Ya wis ra nyari. Duwe utang ya men rasa sauri. Ya wis fokus, Mbak. Yakin. Yo. Nyingkar nyingku. Kayak kenal kelambine iki ya. Ini sinten? Heeh, aku dhisik saka nggonamu. Ya wis ngono wae kok ora. Maune tak keke kowe kok mbok gakke iki. Aku jujur bingung iki kebayak arep tak nggo ngopo. Ya kan dinggo kenang-kenangan tak nehi saka nggonaku ngono lho. Ayo maksud dalang aku yang ngono iki ayo ah. Ngapa nek omong sih jelas. Ayo kok sok mayang ayo nganggo kaya ngono nggo bayar. Nek padu karo kae wis Senin. Lah apa? Masuk. Masuk. Nek Minggu kira ora masuk. Iki Senin masuk. Aiya. Wiwitane apa-apa ada yang lucu? Kurano kok guyu? Aku ngentut kayak jenenge dalang jujur ora jeneng aku kurang ngentut kok mbok yakin. Oh ya dalang goroh. Dalang jijiki kuwi ngentut tok diomongke. Eh ora ngentut ya lah ngapa? Omongan mburi ku kurang mburi mbok omong apa ngono kok guyu. Ngono jane ora ngentut. Mbok takon mburi ku wong ora mambu kok. Lingsem yen ke mutan. Duh. Kok gek katutan minggo. Tilai ya Zal teles rawi. Wah. Lah? Wah, ora apa-apa. Ora kok iki gur gawe-gawe. Lah apa? Kok iki piyayi resikan ngono kok. Mas Yusuf iki? Heeh. Resikan. Alah, kandringe kira wis ra nang apa-apa ta kae iki. Tak yo resikan cok das adus kuwi. Weh, iya aku nek gelem ya adus. Mongko? Yo. Tak gelem adus. Mongko agek kok bawa. Oh, tak sikep nanu ya. Kempet kok orang ini milih dikempet ah. Kok dadi tape pilihan itu bebas oh ora apa-apa ya kok nek dadi tape aku sing dodol engko engko jenengan banyune ya lah ngen loro untu apa banyu tape iki marai loro untu weh nyatane tanggoku njur nyonyor kok. Ya yo ayo Nduk. Lelampahan kakawuri niki suarane landung aku gumun lah ngapa nek gur kowe suarane landung napase landung ra gumun wong tandonmu angin ana lha iki. Hei maksud lo aku ra nggawa kompresor lho. Susu angin. Apa iki gede.
Arep melu-melu ya. Ora apa-apa, aku yo ndek melu-melu. Gue melu timbangane bisa glondrang, melu. Mulane iku. Aku ki biyen ya semene iki lho padake. Oh lho ya tenan biyen ya semene iki nang kanginan kok dadi semono. Angine mlebu teko ndi? Ayo. Ayo nduk. Ya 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 ya. Wis rasa. Tresno tulus nadyan nengku bekas moro. Pak tumpak neng. Eh, arep numpak sapa? Caipong ora arep numpak. Numpak mbak iki ya? Moh. Wah, senengane ngono lho, Mbak, dadi niki. Aku mau muni piye, Pak tumpak? Tak tumpak. Lah iya tak tumpak. Lah iya suara jaipong. Tak tumpak. Heeh. Kok tak tumpak? Lah. Iki nek diterus-teruske dadi ra karo-karuan. Ayo. Sesuk aku nanggap Mbak Tatin. Ngapa aku gak? Tak jawadu. Oh, aku sing nyewake son nek kowe padu karo. Selak padu. Mah. Tak tombok, tak tombok. Yes, minum. Thank you.
naiknya nggon beker bareng lah. Kurang itu. Pada imunya aku. Oh iya. Samboyo mau lo. Aku kok beker. Samboyo ini jaranan. Neng kono isinya no singo, no macan, no banteng, no munyo. No celeng. Oh no yo an celeng yo no. Celengnya biasanya ireng toh. Oh. Saya nggak kelambi ireng so. Telek. Kenapa? Nyemoni aku ya pada. Mboten sambak kelas 8 di Mbak Mbak. Lah yo ngajeni. Yo ngajeni yo Mbak. Ora apa. Nggih. Oh nggih, berarti aku di Mas ora apa-apa yo nangis mono iki wis aku dileng ngono jare kok. Iki mau yo ana pamundutan meneh. Napa Mbak? Nek ora ana wektune dipinangkani gara-gara ora apa-apa. Nganggo sing ngomboroi. Ala Bang, ala Bang ngono ya. Sisan mawon. Oh. Ngelanggam nyimil ngomboroin apa-apa kok tak berkibar kue lagu nopo nih kue anu kayak gila sih siprat siprit seripat seripat seripit oh iya wow. Ini galak apa ya lagi wah ya kok tak congok ya dona iya kue masih gak mau belantai ah lo ya di woi kue yang kaya muridnya wong faihung karena wong iki beda-beda ya karo sing gender kowe. Oh iya. Oh lah nek kuwi ya sing gender kowe. Kowe kowe wedhus rega 13 iki dinyang 800. Anek kuwi blantek uang barang. Ga mulih meh. Ora ngerti nek tuku wedhus iki sak srintile. Lah piye? Aku nek adol wedhus dibayar termos. Ya ora apa-apa aja kaya tanggoku barang wis sugih iki malih. Srengat biyen dhek isik mlarat gurat-gurat ngene. Lunga. Tenan saiki bareng wis sugih iki tenan. Anu, ibu mau pergi. Oh. Awas. Anu kipas angin pateni TV pateni mobilnya kok dipanasi ya. Biyen dhek isik mlarat. Yo aku arep lunga aku mepe gogek lho aja lali. Lah ya nek wong duwe rak ya saiki dadi duwe ngono. Weduse dibiring-birke. Mongko meng leng gaduh kowe gudiken kae. Gek engko adimu kan glepung ya ngono. Yen dek isik melarat ngono kuwi saiki wis kae wis. Dipinangkani langsung mawon. Nggih niki kalian Mbak Meleh mboten, Mbak Sindian mboten. Meleh Mbak Anggi. Ya. Oh, Mbak Anggi beda nek Mbak Anggi. Mbak Anggi. Beda. Ini kene tak gaweke dalan. Tahu ah. Alah aku mau munggah kono ora mbok tulungi lho. Weh lah nek munggah iki iso dhewe. Heeh. Maksudnya piye nek mudun? Weh mobil barang iki malah bahaya sing medun katimbang munggah. Kok iso? Weh lah sopir kulo ngayal tak mungi munggah patok ngono ke to. Nganggo piro iki? Siji nganggo papat aku main kuat to. Nganggo siji ana kok ngene. Mana ana ngono kaya ngene kok gur nganggo siji ya nganggo papat aku ngono. Nganggo papat ya ora kuat. Malah keplorot. Terangane rasa siji ya karo papat. Oh lah iya. Ya. Nggih, sing dalu Mbak Anggi. Mbak Tati. Jan. Nek nek iki ora akeh omong. Akeh wae nek dituthuk. Ora maksude ora akeh omong siji harus sing mau ngene. Ketake sajake kenal sing Mbak siapa mas ini? Mega mau bangannya Anggi. Lah iya. Eh bener nah. PDKT ya? Ya. Wis rasa ditanji-tanji iki. Iki meneng wae ngerti-ngerti gur lap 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 lap. Lah makane kuwi kula ngomong ora akeh omong. Penting daging. Lah iya. Aku mbiyen ya sak meneh iki lho, Mbah. Lah iya iya wis gek ora bawa. Lah ngapa ta? Nah, aku biyen ya tau cilik padak. Heeh, saiki gedhe. Saiki gedhe. Wah, sepene. Apa omong apa iki mau dadian? Pripun, Mbah? Menika ngaturke menapa? Mana mana dalange kae? Dikenadai oleh Mbah Waluyo. Nadai napa? Mbah. Nah, wiwit iso omong wisan.
seripat seripat anu kelo ngambor ngimpi. Oh ngimpi. Hmm. Ayo ngambor rasa dipalarke dinikmati suarane. Lah. Oh iki saking mareme ya yo. Lah yo. Ya pas apa. Bebasan tanpa ngenyang. Cak semen iki nembangno bawa ya isik lambine biasa. Nek anggere rada pinter sithikno karo bawa iki lambine diencas-encas saking iso. Le bawa ning kene iki lambine iso tekan prapatan nang sithik. Lambene ngono. Lambe sumur. Nora aku jane ngantuk, Mbah. Aku jane ngantuk. Tapi arep bubuk iki. Kesel mawon sekolah olahraga kate esuk. Kesel. Ya ora usah sekolah. Kae nek ngantuk. Sesat. Apa? Mau ngomong sekolah sik rasa yang ya kan bareng sekolah. Ora entuk sekolah. Lah kowe ngantuk. Kudu semangat no sekolah ya semangat, mayang ya semangat ngono. Ya ya ya. Gue nek dikandani kae yo, nggih Bu, ngono no. Nggih, Mbah. Mbah kundulmu. Aku ngono nek ngantuk karek noleh nengen kok. Ngopo nek nengen? Neng dhuwit ku lho amplop ku lho Tegas. Kuwi lek ra ngantuk jaga amplop ku lho kok ndak. Ndak mbok jupuk ta? Heeh, lan curiga Pak, lan aku anggere redere niku mesti nglirik aku tak ngadep Mbah. Kowe malah kok kan pikiran ndak. Ngantuk bar kene kon sekolah sik rasa yang-yangan ora ngerti po aku sekolah ro yang-yangan ora yo meng guyon ya pacaran ki entuk ning urung wayahe nek kaya kowe ki lha urung wayahe wong agek mayang kok kon pacaran ya ora wayahe mateni dalang ciliki pira to hukume. Wah, ojo dipateni dilangin tupe wae gak godolane. Wes gara-gara. Wis setengah siji, jam siji. Ya wes. Kijing apa kijing? Ayo Mbak Anggi. Miber ngideri. Jaga. Jenengane cak nyenggok-enggokke basa Jawa iki beda. Aja kaya kancaku. Lah tak kira ngono gawe ampen jebule. Wong melik ki hang gendong lali ning nek kancaku lho hang la wong lali kuwi hang melik kuwi hang gendong tenggok. Beda ora ngono kuwi carane iki. Nek basa Jawa ki disusun sing apik. Nggih, wong nggih. Ayo lho. Lah tak kira munggah, tak kira munggah ampen jebule munggah dhuwur ampen. Munggah gunung. Iki mesti bayangannya beda, ta? Beda wong ora padha kok. Munggah gunung iki munggah endi, Jan? Gunung endi? Semeru. Semeru dhuwur amben iki nek gambare Semeru ngono lho. Terus diunggahi ngono lho. Walo yo. Walo yo. Ngene dateng pecotot kaya ngono iki. Aku terima medun lho wong wis dibayar. Waja. Lah ngapa to, Mbak? Wong ngandake gunung kok teng pecotot. Lah nek gunung kok perating pecotot. Lah. Watune, watune. Yo yo yo. Katungkul ngumbar ka
gagasan. Satemah digawa ngidul. Ngimpi, kuwi ra jadi. Lah yo ngimpine nang kidul kono. Wah, aku ora udah blas kinowo. Non, aku duduk ya. Ya udah duduk aja, biar bokongmu kanggo ya. Eh, tak duduki lho weh. Hah? Tak duduki lho. Emoh, ora kanggo. Eh, semono kan nek ora nggo dodok arep ngomong. Aku jane emoh saru lho, Mbah. Nek gandeng. Lah kula ya emoh lah, jenengan kok sing anu wae. Wis gak ras sripa-sripe ya. Ya. Seripat, kodo apa gelar layar tancep do nobar. Oh iya sapa-sapa ya dijen kepenake padha sami dijenake ya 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 yo dilanjutke. Yang lain ngajak ya ya enggak apa apa yang lain wah siapa ini ngajak ya ya enggak di daulat ngajak karo dengan Mazda iya ya mie di cekal pie mik mik pom mik mik nek wong tua ngarani mik iki mik. Oh, kowe. Lah kowe tuwa apa enam? Tuwa. Berarti mik. Heeh. Arep mik. Aku wis gowo. Aku wis gowo. Aku nganggo mikku dhewe kok. Arep mik ora, Mbah? Ya, ngono kuwi pokoke kudu. Oke, tengah-tengah. Eh, biasane kowe cak pengen mik lho, kok ana Yusuf kok dadi.
aku wis ora ngelakan ora. Mas Jusom, iki wae kula duduk ta kan delok streaming-e Ki Yusuf niku. Ternyata ada 7000 lebih. Itu bareng sama Mas Jusom tok belum yang channel lainnya elok tenan. Hanya elok tenan kok. Nggih. Dalang kaya ngono kok ya ngedap-edapi ya. Lha yo kaya ngono lho kurang kepiye wong. Wong sisan dalang celeng kok ngedap-edapi ngono. Wah muni dhewe lho. Muni dhewe iso nek kondang dalang Ki Yusuf celeng ngono. Ya aja ta. Ora ora mungkin. Naudu billahi min dalik. Dohno sing sadu wae. Ya mau ngarani ya mau ya menangkani pamundutan mau saya ngurut oke dilanjut ke goro-goro ya ini wis berarti ini pegdalem pun dalu pun esok malain lagi matur sembah nuwun Mbak Tatin kali Mbak Waloyo ya. Sakit pinanggil sana sewekdal amin matur sembah nuwun ayo nah, terus ke lakon sih ya ayo terus ke lakonnya dewe oke kenapa nuwun assalamualaikum druk waalaikumsalam nah iya wes jana jara wah kahanane bawe rong ini iki lah iya nyenengake iki mongko mburi kono isih lapangan jembar oh iya iki sengaja to kok tengah-tengah men sing penonton sing oleh papan mburi dhewe men ora ndacak ngono ya truk lah iya heeh iya mesti iya mesti heeh mesti melu ya men Bagong seneng truk ya nyenengke atine Bagong ora yak iki Bagong kudu aku lah iya aku ngomong ngene iki ya men gegojekan ya ora apa-apa aja dipadake kenyataan kenyataannya ya ora kok ya ora apa-apa heeh jan wis ya gone awake dhewe saya kompak lah iya suka nedha kok suka nedha enak lah apa to jenenge iki Ansor Laras wah oh, iya lagi arep ngonek ke anu mungke apa jenenge Surup Surya mangke orang ngira ya kayak kesenian apa kiki ya wayangan kok kesenian apa eh aku yang mengguyan tro lah iya kegujekan kena pari kena lah iya kenal ke sinden tro oh iya mau sindennya Bagong isi anak siji sih ngeluh dikenal ke kenal no dewe kong iya lah iya ini gawan anu gawane bapak nih wis ora iya wis ora sah sama ke kok ndak keribut lho lah iya lah jan jenenge iki kowe kok jeneng amu sak ora lah iya to lah iya heeh ya heeh wah sanggre nang anak job nang ngendi ya lambung ae suara lah iya heeh ya ana mega mega ya menengah sik pol urung rampung lah gua omong ya biasanya aku ngomong mega ana kene iki mburi kecil cangkeme iki to santiman men ora usah do nyangkem-nyangkem kowe iki eh aku ya meng guyon nek nang panggung ngene iki aku ora nganu sapa-sapa ya iki sengaja tak baleni mbuh ping pira wae iki men temon jono lho meneng ora ndadekke apa-apa sak bar-bare ya njogo kabeh-kabeh njogo kabeh-kabeh ya heeh ya wes matur nuwun iki dinganakke men ora anyep ya nganggo Bagong jungkluk kuwi melu anyep ya ya ora apa-apa ngene iki men ndangak ndase ngono lho iya karo turu ngene ya ora apa-apa la iya la iya ana pamundutan le ada ya iki ana pamundutan saka panjenengane Mas Sutek Jakarta ya oh lek Sutek heeh kentun salam kagem warga dusun Jeruk Legi ingkang nembe tirakatan satu sira ya mugi-mugi sehat sedaya amin kagem grup Mas Da Yusuf kelawan Wiyaga ya semoga makin sukses ya sukses insya Allah sukses ya nyuwun lagu Sisi Deman ya rasa diwaca tulisan berikutnya abon-abon TF besok ya lu kok sesok
iki posisi Jakarta. Oh, ya ini iki ana ATM buka. Heeh, mergo 24 jam. Ya. Iki gara-gara garane kok rada esuk. Oh, esuk gundulmu atas kuwi. Jam loro kurang. Ya. Oh, iki Pak RW WA. Oh, ya. Nyuwun sluku-sluku bathuk, bathok. Sluku-sluku bathok. Oh, bathok maoni. Ya. Ya. Iya. Apa nih sing ora digawe? Tak ngene blantar wae. Iya. Oh iki ya request ka panjenengane Pak Yoto Kokap Kulon Progo. Oh iya. Apa ngersake apa? Sesi deman. Oh iya, terus ana apa neh? Tak wacane WA akeh. Oh iya. Iki saka kru streaming. Heeh, saka Mas Peri. Iya. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Kula ngadya badhe nyuwun tembang Podhang Kuning. Oh iya. Wis urung mau. Urung nggih. Ya. Ayem la iya. Mau nggo amplop ya ana sing ngresake Podhang Kuning. Ya. Menika kula aturaken dumateng warga Playen Gunung Kidul mugi tansah pinaringan Bagas kewarasan rezeki ingkang berkah lan barokah lan kagem dalang mugi-mugi tansah pinaringan sehat lan tambah susah lan mugi-mugi sak mangke saged tenanggap panjenengan. Amin. Nggih kula dongake, Pak. Wong asine ora nganggo ngono wae. Eh ya mbok menawa. Oh iya, Pak Ngadiya. Heeh, Kang Ngadiya. Heeh. Matur nuwun. Heeh. Oh anu mongke ngimpi nggih rek wase. Suragane bakmi sapa? Ki Surawan. Iya. Mas Surawan. Heeh. Ya. Wah iki oke sing do nobar. Oh iya. Mbah Darmiati yo ngersake lagu. Lagu apa kuwi? Seka London Inggris nyuwun fragment ketoprak sumenten edan yang salirani dipun game kok Tatin karo Mbah Waloyo. Wah telat lagi tak waca iki ora apa-apa ya liya senes ya liya senes ya liya wektu liya dina nek ana bintang tamune Mbah Waloyo karo Mbak Tatin ya dipinangkani wae ya wis transfer iki wis 200.000 ya sing kon pinangkani Pak Warisa karo Mbok Warisa. Ya, iki gandeng. Gandeng iki isih rada nuwun sewu iki padha meriang. Oh ya, wis kapan-kapan mawon nggih Mbah Darmi panjenengan menika Mbah kula. Engkang sanget kula ajeni dadosipun dipun ganti ya, dipending ya. Mengko gek jenengan nyawer meneh. Ujung-ujungnya ya ngono kuwi. Lah iya. Heeh. Heeh, diano. Ya apa neh monggo amplop ngono. Ya. Ana nyidam sari dadi ati ya ana. Ana. Iya. Rujak jeruk ya sambang dalu ya. Heeh, rujak jeruk biasane keri ya. Heeh. Sesi deman sih. Ya sapa iki gandeng sing njaluk? Ana deke mega ya dideke wae. Ya. Engko dideke nganggo kren. Ya. Padake tiang listrik wae ya. Kuwi penguripane wong akeh. Tiang listrik kuwi penguripane wong akeh. Ya. Lah iya. Heeh. Lah iya. Yo ngaduk mega. Ya. Ora kripten-kripten. Ayo pusaka. Ya. Kaya sing Jupiter, wah karang aku ya wong sarwa ora duwe. Antek gur ngurusi apa? Wae gadengkulmu mlocok. Ngurusi apa jenenge? Kowe iki dadine jok lali nganti ora tak ganti. Oh lah iya, Malam Dik Ga. Nggih, malam ugi Mas Da. Heeh, gak wis gak kono omongan aku tak maca WA. Kowe ngapa kok ket mau jane nyebut bapakku barang iki ngapa? Lah nang kono mumpung nang kono wong biasa. Lah ngapa e? Lah biasane ora tau ketok. Bisa kayak orang ngetok iku kuwi. Lah ngapa kek? Ora ngapa-ngapa. Aku ki omong karo garang. Ha piye? Rang megawan nek nanti-nanti mesti ngejak ribut lah ribut sebabnya masalahnya apa ribut itu jenenge bapak ini loh telet lah ya cen hoa ta lah iya nah, orang ngejak pak ribu ya orang mangkat ya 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 anu apa jenenge sisi deman ya sembah mbuh mbah mbuh lah ya
Engko gampang nenek biru-biru nih. Wiwitan nih. Lah iya. Man iki ben caben mayang pasti ngene iki. Lah iya, arep nonton YouTube bos silakan. Ya aja ngono, ning sing diadepi iki penonton akeh ngene iki. Lah iya. Hang derek se ragam beda dhewe. Ya ben ta. Teko ya keri dhewe. Las. Sengak saiki omongane. Sengak ora diakoni ya. Diakoni apa neh? Ya wis tak akoni wis. Lah koni ngopo? Lah mbok jare kok. Lah ya mbok. Lah ya wis tak akoni men ra sengak. Ya. Awu. Bagong iki ra iso bawa sing iso iki meng aku. Ya ya. Ora Mas Das. Penggerong liyane aku rapik lho, Gong. Telek. Arep nyombongke lehmu dadi juragan kayu. Senengamu wae ya. Ya. Apa iki cakepane? Sowan. Heh. Iya, Ro. Wah, iki dadi bintang tamu kok jumeneng wae. Bintang tamu apa? Hah? Bintang tamu apa? Bintang tamu peniti suan menyangkut gede gede nih gue lho ya santai baik sak gelemku ya ngusung ngerah santai aku ngusung repot gono kon pak akon nih kapok weh. Pengkiliannya aku ya rapi. Iya iya nah. Iya. Aja ndang. Ngapa? Tukang kaos skin di to. Kaos. Pekno sik di serem Mbak Anggi anjur sik dikeki kaos Mbak Anggi. Sik gawe jeneng Mas Dai ora usah dikeki ora apa-apa. Eh. Gus Agus. Gus. Eh, turano siji sing. Tak baten ket wingi kok ya ora krasa. Eh, ya engko aja langsung beradat mulai. Tak naik, tak naik bagianmu wes. Satset ngono lho. Eh, 80 dadekno 75 ya. Panggo rega iki piye? Hah? Panggo rega iki piye? Sing bayar iki aku lho tegese iki. Oh, iya tenan. Wis santai wae. Sing nyang aku etungane ning kene. Ya. Ukurane apa ukurane? Triple XL. Sak karepmu. Oh iya, lakone anu lakon, ukurane apa lho? Apa S apa? Apa M kowe? Telek. Telek omongmu. Eh? Telek omongmu. Aku ora omong telek, aku takon ukuran kok malah. Iya, telek. Tenan. Ganti jok 40.000 pul. Santai wae. Sesuk neng Sorasem gampang. Ya. Telek yan guran, mburi yan. Apa ukurane takoni tenanan kok? Apa yo? S. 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 Ya. Ya. S ya. Lo tau dadi kelangan ngguru-guru kowe kuwi. Swara. Weh, eh S ya siji. Sing sing ora nyep, sing ora nyep. Yo. Janot wah swara kurang permana ing wasesa mungro
ngungrung. Enggak ana sithik, ora iso wis mentok semene. Nek kon ngungrung, lha ku iso. Ora iki ketrucun. Wis sing tenan to. Wis gak kowe wae to. Ngungrung marang bendoro. Tiyah Sulistya bijareng ngencangake alis terus tresno sesinggah ya. S. Halo, Muri. S. Ternarene, ternarene. Eh? Kok lebokno kulkas neng dadi S ya. Engko tak oncalke kono wae dadi S kok. M gelem ora kowe? Apa ya karep rep ngeki ta? Tenan ya. Alhamdulillah kroso. Ya. Walu ya ora masuk kowe. Hah? Nyonya, oh ya, makasih. Ya. Kowe. M, Jawa lo. M, Jawa ora cendhek. Oh, halo. Iki nyandi wong iki ora. Nek cendhek aku nunggu kesiliren. Kesenengan sing delok. Sing Jawa. Ya, es nek ana. Hah? Cemplung no kulkas eh. Ya S M dawa iki pindu ya rapopo pak saiki M seso S ngono ya rapopo kok ya karo sisan bapak e layah ndi ayah ya ki kowe Dawanan. Nek ora cocok ro gambare gantinan raimu wis ora apa-apa. Ngraek-ngraek ke ngono iki iso. Dosa tanggungan. Ya. Luwih becik patinunmu. Jipo lewat kene lho Jipo. Citoki ganjil. Oh, padune we kok. Sijine. Jare. Batayang.
di sini. Lupisan. Kok kayak gini? Oh, pisan ki apa? Ya. Pelek, pelek. Si sini. Mila ibu yang ngetik. Pisane kayak ini aja ribet banget. Mano? Apa? Ya. Excel. Mano tuh ngurang orang sedang. Excel baik karena ngawai gede. Kayak ngomong ribut tuh. Tate rasa loh. Karpe. Cendek mau coba. Anak kota gede. Sitera gate sitera gate padha. Ya. Sing kali wali ning sok manis. Ya. Jeru Mas niku Mas. Ya dadi bintang tamu weh. Aja kok ndak ribut weh jare. Ah, lha wis. Iya. Lah iya. Urip anakku. Bok kayak ke anu Pak E. Ya. Makasih. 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 Ki kayak rono sih aja lungo sih. Ono lho. Eh, tinggal kana. Ya. Mas Adit sapa? Ya. Ya. Aja. Prasopan. Prasopan lho ya. Ya.
Mulai ya ribut kowe mau. Oh iya. Ya. Maksudnya iki ayah ribut ngono lho. Oh ya rong teko kok. Iya. Karepmu kok ribut. Iya. Lah iya. Lamor gelar merca. Iya. Sampun Mas Dan. Iya sampun. Ya wes. Aku tapi. Santai wae. Wes engko wae kari-kari. Halo, ora usah bayar ya? Ya. Wes aman kok wis tak jawabke. Ya. Sambel kemangi. Oh iya, sapa sih anu Mbak Anggi? Ya. Ya, di kaya sing gering mandurangan to. Oh lah ya, kon jumeneng. Oh iya. Lah iya. Ya. Ana apa neh? Sik tak golekane. Oh iya. Oh iya, imbang ana katresnanku, ya. Kuwi sapa sing anu niku? Gongkong. Ora maksude sing kon anu. Oh ya Mbak Anggi, ya sisan ke truk. Oh lah ya. Lah ya sisan ke. Heeh. Napa niki? Sambel kemangi, ya. Langsung mawon nggih. Langsung mboten sah bolo. Langsung ah. Ya masak ya. Wah, ya. Ye. Saking sapa mangke ora roh ya. Sisa nimbang ngono. Oh ya, sisa. Eh, kose. Ya.
Ning mongke mbangun katresnanku. Ya. Iki nggo mbokku sing ana Hong Kong. Oh ya, heeh. Sedulur Magetan sing mapan ana ning Hong Kong. Ya muga-muga tansah pinaringan sehat pekes waras. Ya. Spesial. Ya ya. Men bako nganyep. Ya. Karo lungguh aja. Ya ora apa-apa. Sing klasik-klasik kan. Oh iya, heeh. Lah iya, imbang ana katresnanku. Ya. Ya kapan-kapan. Oh iya. Cocok nek dituku. Iya, kesedihan. Oh iya, iya, gimana kan aku? Tindakannya kau gegarane wong akrame, ngono. Iya. Iya. Aja nglerokke, Pak. Kangge apa? Hah? Boten to. Boten langsung, boten mawon langsung mawon. Bagong nganyep truk wis maksak karepe. Mikir apa? Mikir beban hidup. Oh iya. Kan ya wis jam 2 seperempat. Oh iya. Ya. Salah gue son Bapak. Ya. Saben dina gandeng waktu newes gagat bangun. Oh iya wis ora wengi meneh. Iya gegojekane disambung sesuk tanggal 31. Oh iya lah iya ayo sowan Bapak iki kok kaya ana perkara sing kudu dirembug. Ayo mbok menawa arep ngrembug anggaran tanggal 31. Wah ora aja sak kaya ngono. Oh iya ae arep ngrembug kaos. Ya. Etungan kaos rong buah mongke le mbayar kepiye? Oh ya, wis gampang nek aku kuwi sebagai sing produksi kaos karo sing bakul kaos ora masalah. Oh ya.
ngerti rekasane kanca-kanca ya. Kira ora ikhlas tak bayare dhewe Mas. Ya ora apa-apa nek ketu tegel tenan tak bayare dhewe ora apa-apa. Astagfirullahaladzim. Mbok ya ora apa-apa tak. Ora usah dibayar ya kanca-kanca. Tak bayare dhewe iki ora apa-apa. Kanca-kanca ki nek arep kowe tak omongi. Ora apa-apa ya, santai wae. Ora usah dibayar wis to. Eh, engko nek mega bayar ora ditompo. Halo, Buri. Wah. Suarane Mas Agus. Oh nek mega bayar ora usah ditompo. Ya. Ya neng. Ya neng kalau kok kacilangin. Oh. Kanjeng Sri Narapati Raja kang apel ratu.